Seperti biasanya, marilah kita awali, kita buka dengan Ummul Quran, Ummud Doa, Suratul Fatihah. Mudah-mudahan dengan Suratul Fatihah yang kita baca bersama, ngaos niki dibarengi hidayah lan taufik saking Allah sehingga dadosa ilmu ingkang nafi', ingkang manfaati, maslahahi, barokahi gesang kita fid dunya wal akhirah. Lan mugia Allah kersa buka manah kita sehingga tambah ilmu, tambah mahabbah lan makrifah dhateng Allah lan Rasule. Lan mugia Allah mentakdirkan kita tambah dinten tambah sae, tambah dinten tambah sae, sehingga di akhir hayat kita semua mudah-mudahan pinaringan husnul khatimah. Amin. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadihin niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala Ahmad amrik wa Muhammadin khalqik wa as'ada kaunik adada khalqik wa ridha nafsik wa zinata arshik wa midada kalimatik. Nas'aluka Allahumma bih wa faqihna fi dinih wa ahyina ala sunnatih wa amitna ala millatih wa ahsyurna fi zumratih. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallifu rahimahullah. Nafa'anallahu bihi wa biulumihi wa amaddana bi asrarihi wa aada alaina min barakatihi wa afadha alaina min nafahatihi fid dharaini amin. Al-babul isruna utawi bab kang kaping 20. Iku fi fadilatil istighfari ing dalem nerangaken kautamaane istighfar, nyuwun ngapura. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh, likulli da'in dawaun. Likulli da'in iku keduwe saben-saben penyakit, dawaun utawi tombo. Kabeh penyakit iku ana tomboe. Wa dawaudz dzunubi utawi tomboe pira-pira dosa iku al istighfaru nyuwun ngapura. Tombone dosa iku istighfar, njaluk sepura. Dosa iku ibarate penyakit. Awak niki kuduk rumangsa dosane akeh, kuduk rumangsa. Aja rumangsa suci, aja rumangsa gak duwe dosa. Akeh dosa awak dhewe. Mbuh dosa cilik, mbuh dosa gedhe, mbuh awake krasa dosa, mbuh enggak. Apa maneh dosa njaba ambek dosa jero, tambah akeh maneh. Iki contoh dosa njaba istighfar. Dosa njaba apa? Ngrasani wong. Dosa jero ya ngrasani nek jero ati, lesan wis iso gak ngrasani wong, ati iwu. Kula sering gawe contoh. Ana wong teko mudhun teko sedan, atiku sok ngomong, lesan gak ngomong. Ati sok ngomong, sapa sih iku? Sumbunge ae. Padahal kenal ae gak. Wong iku ya durung apa sombong ya durung karuan. Atine kene ae sing elek. Nah, dosa iku ibarat penyakit, tomboe. Istighfar. Meneh kabeh wong ndek dina kiamat iku getun, aja cacak sing nglakoni dosa. Sing nglakoni apik niku lho getun. Iki umpama sedina maca istighfar 1000, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Niku jange getun. Apa, oh, aku biyen kok maca mek 1000, kok gak 2000? Sing 2000 nggih getun. Apa kok 2000, kok gak 3000? Sak teruse. Pancene masyaallah. Awak niki nek dijak wiridan, dijak zikir, dijak maca istighfar 5 menit, 10 menit, 15 menit ngono ae rasane kaya wis suwe, rasane kaya kesel. Tapi nek dijak ndelok HP cik betahe. Wonten warung. Lah iya. Awak iki sering buak waktu, gak manfaatno waktu, padahal mati ku teko dadak. Mangkane wong sing matine apik, encene ya kebiasaane apik, arep-arepe ngono. Lah nek kene ndonga husnul khotimah tapi kulinane gak nglakoni sing apik-apik, ya apa iso husnul khotimah? Makane ndonga husnul khotimah ya dibarengi ambek kelakuane apik. Mergo apa? Wong iku pungkasane sering kaya kebiasaane.